Wah, kowe iki ketinggalan jaman. Wis rame iki ning desa wis doret kabeh. Wis ora, wae kudu dadi dhuwit dina iki. Raimu iki kok kadake apa ngono? Ha. Balik ae kono. Nuk, jale sego. Sego apa to, Tung? Lampune ke lho malah pedhot. Halah, selang ngeleh lho Nuk ah. Ah, beneran kok ono pentung, Mbak, kon benekke. Tung, benekno sisan iki lampune. Kene iki ngeleh kok malah kon beneki lampu. Dadi lho, kowe iki meneh ogene tak goceki. Jedak ora sing cah iki. Gede awake to. Jajal dipake lampune Nuk. Lha kok iki malah ngopo to, Tung? Matane kestrom ke lho aku iki. Jadi mau kan uripke. Jiamput. Wis dadi ke lampune. Ya gak kiri. Pane yo ngono. Gaweane turu-turu golek nomor ae. Kowe ngerti kabar terbaru ora, Mbak? Kabar terbaru apa nih? Ya kuwi to, Mbah Mitra sing viral. Lah emangnya Mbah Mitra ki viral apa? Iya, kok kowe kira ngerti to, Mbak? Nek saiki gek viral, Mbah Mitra kuwi ning desa kuwi gek do rame. Dek iki saiki iki uripe ning sawah. Mosok to? Kowe iki Aku ketinggalan. kok ora krungu kabar apa-apa ya? Wah, kowe iki ketinggalan jaman. Wis rame iki ning desa doret kabeh. Mergo Mbah Mitra ora tau dempet kae karo bojone. Kuwi kan to nih, manggon ning alas. Ih, iso wae. Kowe iki ngopo to, Mbak? Aku mau sini. Ayo, tak jak golek WC yo. Tenan mules banget utang. Iya, iya, iya. Jene ngopo jene kacamatanan barang ngono. Endi jene iki kok nabrak-nabrak iki mlayu ke susu. Melu ora? Endi? Ising. Oh lah dulek iki. Mano ya? Sopo kuwi? Sopo kuwi? Aduh tenan kok.
iki mau. Lek iki kedepan gori iki mau. Dulek iki. Wes dongok iki mesti iki. Ngok. Empung kae. Marsek kene marsek, Ngok. Kowe sing beli negeri kuwi ya? Wah, giat nibani aku iki lho. Oh, awakmu to, Pung? Aku ora ngerti nek ning ngisor ana, Pung. Ora ngerti piye, kae gori janganan kae. Paling ora 5.000 kae nang pasar kae. Wis kae ganti rugi sik. Ganti rugi piye to, Pung? Aku peteng manuk. Kowe nek manuke entuk tak ijoli. Wah, pokoke aku ora urusan keterangane piye pokoke iki. Keterangan apa? Nek ngono alas nggon sawah kok ngene iki aku ya ora gablak duit. Blas to ya kok. Pokoke kudu dadi duit dino iki. Wis ora. No. Kowe malah arep ndi? Kedian. Semar rugi akeh nek iki. Ya aku nek jagake dongok ra barban kok malah ra sida nandur pari. Tak rampok ra sakmene ra rampung-rampung. Pirang-pirang dina malah ra teko bocah iki. Bali ning omahe kok suwe men. Nggone omahe iki ana apa jane apa mantu apa piye. Murus lek. Mikir gitu paculi kok dindroki ning ngono gatel kabeh iki. Alah, dek metu 3 pringkil ki lho, Lek. Wong cah gedhe kok ora ngerti kahanan. Ngono wis seneni. Wong wis gerang kaplak kok ngendhok sak nggon-nggon. Orang gateli apa ya ora ngerti kowe iki. Ya ini wis wayahe rolasan kok ya. Leren-leren sik kene lho, Lek. Gawe kok dijiani rolasan, 13-an, 14-an kaya pegawai negeri wae. Kowe rene nggawa apa? Ngudut ora kene njaluk. Nggawa apa piye to? Genah wis tak gake vitamin 3 glendeng ngono kuwi ya. Kurang. Vitamin tengklekmu kuwi. Ndokmu kon nggih vitamin ngono. Aku ki jane wis suwe, Lek, arep curhat karo sampean ki. Tapi ora tau ketemu. Curhat ki apa? Aku ora ngerti. Kowe wong tuwa pokoke ram. Cara Jawa wae nek ngomong aja cara londo. Wong trimo curhat kok ora ngerti. Cerita-cerita ngerti ora cerita. Tak ceritani. Gerek ngomong ngene cerita kok tidak surhat ya apa ramudang. Aku lak jane wis suwe to, Lek, memendam rasa karo Menu iki. Memendam piye maksudmu? Menu arep mau pendem ngono. Ojeh urip kok arep kok pendem. Wong tuwa siji kok gobloke ngudu bilah kok. Cinta ki lho, Lek, cinta. Ngerti ora cinta? Kowe cinta Menu apa Menu cinta kowe? Yo nek iso ki Menu sing takon cinta mbek aku, Lek.
Ora mungkin nek menu nganti cinta kowe iki. Nek nak kepeksane menuk ra iso ya aku sing cinta. Cangkem iki jane piye to, Sek? Omong kok mubeng-mubeng marai ra mudeng aku. Iki lho Le, atiku iki lho karepe iki ya menu. Wah, dasar atimu ki bosok guaan ngono lho, atimu ora sanggo ati. Kowe iki jane piye to Le? Wong dijak curhat kok. Wah, aku ki tenan seneng menu kok malah nesu-nesu kowe iki. Seneng menu. Aduh. Kowe ora ngerti menu ki wis duwe hubungan karo aku. Apa syukur. Kowe urung tak gandul pacul nih, tak gandul pacul gak iso ngerti kowe. Piye nak nung menu gawe lotre apa piye Le? Yo pingsut yo. Kisut raimu iki. Ah. Balik kae kono. Wong tuwa ora iso disanak ya kaya ngono kuwi. Ditenono wis sesuk. Dendam aku karo kowe.